Bismillahirrahmanirrahim. Qala Sayyiduna Ibrahim. Ngendika sapa Sayyiduna Ibrahim. Bisalah sati asya'a kelawan telu pira-pira perkara. Ra'aitu angen-angen sapa ingsun al-qabra ing kuburan. Iku mukhisan, tegese medeni. Ai qadian tegese mutus lil qulubi maring ati an mahbubatihi saking wong-wong sing disenengi. Walaisa ora ana mai iku barengi ingsun sapa muknisun sapa wong sing ngayem-ngayem ati ingsun. Ai man tegese wong saktinukang ngayem-ngayem sapa man kalbi ing ati ingsun. Wa ra'aitu lan ningali sapa ingsun tarikon ing dalan tawilan iku dawa ae masafatan tegese perdo apa jenenge jarak ba'idatan kang adoh fil akhirati ing dalem akhirat walaisa lan ora ana maiku bareng ingsun apa zadan apa iku zadan apa sang wa ra'aitu lan ningali sapa ingsun al-jabbaro ing Allah kang duweni sifat Jabbar. Jabbar niku maksa. Ai alladzi yakfuru al-ibad ala kulli ma arada. Qadiyan kudat sing utus walaisa li hujjatan apa hujjah alsin. Ngendika sapa Sayyidina Ibrahim, aku ku nyawang dalem, aku ku nyawang nanggone kuburan. Iku jebule nanggone kuburan iku blas ora ana sing ngayemno aku. Padahal awak dhewe iku urung duwe apa sang. Walaisa ma'i muknisun, ora duwe wong sing ngayem. Wa ra'aitu tariqan, dan jebule aku ningali dalan maro akhirat. Iku banget dawane. Kamangka awak dhewe urung duwe sang mara-marana. Wa ra'aitu lan ningali sapa ingsun, aku ningali delok Allah sing Jabbar maha meksa karo makhluke tenggene akhirat. Iku gawe keputusan walaisa li hujjatan, lan ora ana aku ndek hujjah utawa alasan menggene Gusti Allah. Jadi maknane awak dhewe kudu angen-angen. Asline awak dhewe iku camat apa calon mati. Dari calon mati maknane iku awak dhewe kudu persiapan. Lagi calon lurah wae wis entek pirang-pirang atus juta. Iki saiki calon mati ya Allah. Sallallahu sayyidina Muhammad ya. Kowe ra ana qati'anil qulub, awakmu gak ana sing ngayem-ngayem. Perkara sing ayem saiki nang donya urung mesti iso mok gawa nang ngene kuburan. Kowe saiki nyawang bojomu ayem, anakmu ayem, bondomu ayem, iku saiki. Jajal angen-angen awak dhewe nang kuburan iku dhewe ora ana sing ngayem-ngayem kejaba amal keapian ora ana maneh. Iku berarti nek ngono awak dhewe kudu duwe apa? Kudu duwe perkara sing iso ngayemno tenggene kuburan. Salah siji ya kaya ngene iki ngaji, salah siji amal saleh. Awak dhewe ku ora tau angen-angen nek perjalanane dhewe ku adoh, padahal awak dhewe iku perjalanan sangat jauh. Mulai lahir tujuane maro akhirat. Ya lagi budal umroh atau budal bluro wae samene pirang-pirang iki budal nang akhirat. Ora duwe sanggup babar bisa. Ya wis ngono zaman nang bluro nang duwe ora wani. Nang bluro ora duwe ora wani. Saiki kok wani-wani mara akhirat tanpa bekal. Iku wis menungso. Cara mana uteke wis kuwale. Ana cerita ngene. Nusaibah niku sahabate Kanjeng Nabi
wong wedok Nusaibah. Nalika perang Uhud niku piyambake niku krungu ana swara jaran bergemuruh. Nusaibah niku piyambake niku tangi krungu terus nggugah bojone. Mas, yo alus ugahe ora kowe ugahe alus, Mas. Niki kadose apa jenenge pasukan kafir wis mulai nyerang nunggune Madinah. Pun monggo jenengan ndang tangi terus ndang budal perang. Aja mulih nek urung menang, Mas. Lho ngono iku, aja mulih nek urung menang. Akhirnya terus garwane langsung perang, sisuke dikabari karo sahabat nek garwane niku kapundhut sae. Apa sing dilakoni kalih Nusaibah? Ya mbake jawab alhamdulillah Gusti. Alhamdulillah Gusti, bojoku wis menang perang. Mati sae. Ya mbake ngentes terus apa neh Gusti sing ape tak nggo bantu karo jenengan kalih Kanjeng Nabi terus apa meneh? Kok karep duwe anak sitok cilik. Urung tuwa. Krungu ngono anake langsung, "Bu, wis kula tak budal, aja ngenyek jenengan kalih kula. Kula tak budal perang kula niku. Kula tak gandeni, tak membanggakan apa bahwa saya adalah putra terbaik keluarga ini." Budal ya. Barang budal perang, delalah yo kapundhut mesisan. Mati sae. Sahabate rawu malih temen memberi ngabari nek bilih putrane kabundhut syahid. Piyambake blas mboten susah. Krana iki wis aku gak duwe apa-apa, Mas. Pokoke iki anak wis gak ana, aku gak ana, apa bojoku ya wis ora ana. Piye umpamane aku tak melu perang? Piye ke wong wedok kok melu perang? Ya wis mbah. Wong wedok mosok gak oleh golek swarga, golek bekal ngene akhirat. Ya akhirnya kepeksa sahabat iki nyowano Nusaibah dening Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Singkat cerita, sak sampune sowan dengan Kanjeng Nabi, Nusaibah niki wau dipun ngendikani, iki urung ana pasukan wedok perang iku urung ana. Piye umpamane awakmu ngurusi bagian logistik. Logistik apa ya? Bagian mangan-mangan, bagian pengobatan. Wis awakmu ku wae, pokoke ana prajurit niku nek panah ndang diobati. Siap ya, Mbak. Sampeyan pirsa perang Uhud. Perang Uhud iku perang sing Kanjeng Nabi sak sahabate kalah mergo pasukan panah iku tidak menuruti kalih Kanjeng Nabi. Jadi ora oleh medun barang Khalid bin Walid iku ngecer-ngecer emas dhuwit do medun kabeh, akhirnya pasukan muslim kocar ngajir. Nalika Nusaibah nambani sahabat-sahabat sing lara niki wau, barang roh pasukan do mlayu mundur, piyambake niku ningali bahwa Rasulullah itu gak ana sing Kanjeng Nabi ku gak ana sing melindunginya beberapa orang. Kanjeng Nabi uga ana sing ndungi kocar ngajir. Akhire Nusaibah niki piyambake niku golek apa pusaka pedang sing nggone sahabat sing kapundhut melindungi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Saking heroiknya niki wau Kanjeng Nabi ngendika, aku ku gak melengak ngalor kejaba nemu Nusaibah. Aku gak melengak mengguri kejaba roh Nusaibah. Aku gak melengak mengarep kejaba Nusaibah iku mesti apa jenenge iki nglindungi Kanjeng Nabi. Iku wong wedok. Dan Nusaibah iku wong wedok nglindungi Kanjeng Nabi. Sangka panah, sangka pedang, sangka macem-macem. Ora nganggo tameng iki awak.
Kapan Nusaibah iku bar kena bacok ngono ya. Kena bacok langsung melengak mengguri. Tujuannya apa? Memastikan bahwa Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam apa selamat. Saking banggane Nusaibah. Jadi lamun kena panah niku piyambake langsung melengak mengguri. Barang wis melengak mengguri Kanjeng Nabi gak piye-piye. Dia itu tersenyum. Nusaibah. Sampai Nusaibah niku napa jenenge niki sing paling parah kena gulune. Ceritanya ada lebih dari 12 bacokan kanggo nglindungi Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Sampai Nusaibah niki dijuluki perisaine Kanjeng Nabi. Barang perang ki wis bar. Siji mangsa apa wis bar balik teng Madinah. Kanjeng Nabi niku pengen niliki Nusaibah. Piye kabar Nusaibah? Nusaibah bar kena baca emang semaput. Semaput ya, Mbak. Semaput diobati, tok omah tok barang ngoten niku diobati. Piyambake iku barang tangi siuman dari semaput iku sing ditakoki pertama sapa? Piye keadaane Kanjeng Nabi? Ora anake, ora bojone, ora awake ditakoni sinten? Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Niku Nusaibah. Lah, sasamune piyambake diblebet kabeh, diblebet nganggo serban, nganggo apa jenenge blebet kain kanggo luka-lukane. Krungu nek ana Kanjeng Nabi badhe rawuh. Barang krungu nek Kanjeng Nabi badhe rawuh, piyambake langsung niki nganggo kudung. Tujuane kudung ora kok anu. Ora kok nutupi awake, mboten nutupi supaya luka ini tidak sampai kelihatan oleh Kanjeng Nabi. Tapi wondene semono pancen banget parahe. Jadi apa iki tutupe iku tembus getahe mergo banget banjare. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Jadi urip niku manane napa? Niki Nusaibah. Nusaibah niku kapundhute langit iki mendung peteng. Petenge ora kana mendung mboten. Karena banyaknya malaikat medun menyambut roh sucinya sinten Nusaibah. Nah niku ya sahabat Kanjeng Nabi wong wedok. Dadi wong wedok iku ya pemain golek perang ana wong sing perange pol kan yo. Dadi carane golek bekal ngene akhirat iku apa jenenge wong iku kudu ngibadah lurus tenggene Rasul apa jenenge Allah Subhanahu wa taala. Jadi semua harta bendanya bahkan nyawanya untuk agama. Jadi ngono iku, dadi nek sampean wis iso kaya ngene iki, ora ngurusi awake, ora ngurusi macem-macem. Lah iki sampean duwe bekal sing iso ngaringno sampeyan tengene apa jenenge kuburan. Dan Anda akan mampu menjawab duwe hujah nalika stuk nang ngene akhir. Sok sampean ditakoki, kowe nang donya lah apa? Kowe nang donya ku apa mung mergawe tok? Ditakoki. Dhewe nek kaya Nusaibah kaya ngene iki Nusaibah, piyambake perang nyawane kanggo Allah, bandane kanggo Gusti Allah, kanggo nyebarno agama Islam jelas. Sapa mau ditakoki karo Gusti Allah, kowe lha apa nang donya? Kula melindungi Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Duwe hujah, duwe alasan. Pangeran niku duwe sifat Jabbar. Jabbar iku maknane apa? Maksa. Makane Mbah Mun niku sering ndonga Radina qismatal jabbari fina lana ilmun walil juhali ma. Mbah Mun sering ndonga Radina, kula niku ridho Gusti ing ngatasé dum-dumane jenengan sing gadhe sifat Jabbar maksa. Kalau ridho Gusti, jadi mana nih jenengan gadah rizki untuk duit, untuk apa, untuk penggawean itu tidak karena ulah pokal usahane dewe,
ning iku murni sangka paksaane Gusti Allah. Kowe ape tawai sugih iki lho kowe mergawe. Iki dipaksa karo Allah. Radina kismatal jabbari fina. Kula ridho Gusti peparinge jenengan sing gadhe sifat jabbar, meksa karo kau. Kowe dipaksa. Ora krana pamane sugihmu, ora krana usahamu, ning krana paksaane Gusti Allah. Kok dilalah ape diwehi ngalim, dilalah yo gelem belajar. Dilalah nek awakmu ape dhewe sugih karo Gusti Allah, dilalah yo diwehi penggawean. Kok dilalah awakmu untuk swarga, yo dilalah karo Allah diparingi dalan iso amal soleh. Jadi kaya ngene iki ulama sampeyan ngendika, kowe iku roh ta ora? Donya iku hakikate mara akhirat, adohe ora karo-karuan. Awakmu butuh bekal. Saiki Anda boleh tertawa, boleh menangis, boleh sembarang kalian, tapi ilingo awak dhewe iku camat. Nek camat manane bakal putus saka wong-wong sing ngayemno awake dhewe. Sing iso ngayemno apa nang kuburan? Amale wong dhewe. Karek sampeyan piye saiki? Angen-angen. Dan saiki wong mati jal pinu era karo-karuan ya Allah. Allahumma sholli ala Muhammad. Wis zaman akhir iku mati iku dadak, wis zaman akhir. Zaman akhir itu kula niku sak umur-umur mulai cilik sampai tuwek iki lho. Ana banjir gedhe lagi diingit tok. Nyel wis. Ya. Sak umur-umur iku Mas aku. Ana banjir. Kula pun lah sampai numpak apa jenenge odong-odong ngene pipes iki lagi saiki iki saumur-umur gak tau iki bluro-bluro kok ana banjir lho kok iki ana banjir angen-angen jejeg iki bumi nek ndak wis tuwa tapi ya Allah ya dadi malam Selasa ro pirang lare umroh laring yo ada nih yo. Wis kaya ngono. Awak dhewe iku perjalanan adoh, butuh bekal diusahakno. Mane kono iku sering kandha lek wong tani pinter iku gampang nek gawe tanduran iku, nek gawe tanduran mesti dilesep-dilesepno. Ana istilahe tumpang apa? Tumpang sari. Engko sampai galenge wis ditanduri apa? Long. Iku supaya dia ini kepengen menghasilkan ono tok tujuane. Angko ono lombok, ono jagung, ono semangka, ono kabeh ditandur. Padahal panggonane sithik. Lho nek golek donya kok iso kaya ngono lho nek golek kesempatan. Tapi nek akhirat kok malah golek kesempatan, piye carane ninggalno? Ya tegak. Piye carane golek apa jenenge iku? Keringanan. Allah iki udan ora usah budal. Allah iki ngene ora usah ngene yo ngono tenan. Jajal ngono kuwi nek kaya wong tani. Senajan sempitlah waktunya, senajan sempit tempatnya, tapi diusahakno iso nandur. Tapi nek ngaji diusahakno iso ninggal golek alasan supaya awake dhewe iso ninggal ngaji. Lho nek golek alasan yo iso wae menungso. Golek bener yo iso. Wong panci agama iku yo ora maksa. Panci aku kesel badhe udan pisan ora usah mangkat. Ngono yo bener masamu. Yo ora kleru bener. Panci lagi kesel bar mergawe ora usah ngaji yo bener kena pengadilan lah yo benerno. Nek bab ngaji kok ngono, nek bab nandur kok ngono. Silakan. Nek bab donya dilesep-dilesepno. Oh iki bakul sapi, sing bakul wedhus ngopo nek ngono kabeh diayahi. Engko sing online sing ngopo lho kok iso kesempatan kok iso golek. Tapi nek babakan golek bekal akhirat kok dilewo wis naudzubillah min. Wis muga-muga berkah dari Al-Fatihah.